Tan kamu saking manjing duwi sanggan sangarum. Logando kucapol iku semanten. Saking ora bagong mewasang pono kawan Pedro kandung bulung majar-majar ndapel wates negari Ngamarta. Pating bleber pating cor kaya banyu bleber ning darat. Lamun katutusan lamun mangsa prawira digdaya ronangkono magawe gelarira wang krewean dadi grojokan geguyon dadi tangisan ya ben awake dhewe ngene iki mergo mbelani karo Bapak Tru iya rawe-rawe rantas malang-malang putung gandeng sing rawe-rawe sing malang-malang ki Sinuwun Ndarawati arepa kuwi bendarane awake dhewe iya arepa ibarate kuwi sesembahane awake dhewe arepa kuwi ratu Gustine awake dhewe ning awake dhewe nek ngerti kuwi salah ya kudu dibenerke. Bener le. Heeh. Tur nek nuwun sewu, posisine awake dhewe iki bener. Kowe manani Sinuwun Ndarawati iki ya lumrah, mergo ora trima bapak dielek-elek. Semono uga aku ora trima. Bener, bener. Ora mung bener-bener. Iki tenanan. Lah iya aku ya tenanan kok le. Ha iya. Wis bakune saiki kepiye? Bakune saiki ayo bali. Lho. Biasane iki ngakon-kon nandangi ambok modar. Mungsa senjata cakre padake. Bali matur Bapak. Ki mumpung Sinuwun Ndarawati urung metu saka Datulaya Praja. Lah iya. Mumpung Sinuwun Ndarawati urung tekan kene, mumpung Sinuwun Ndarawati urung metu karo awake dhewe. Heeh. Kowe bakuna ya bali. Apa nek dikandhake, diaturke karo Bapak Semar. Nek Sinuwun Ndarawati ngendika ngene, pokoke Bapak digawe menesi ya, Truk. Wis, aku mantep karo dadi penemumu wis, ayo bali. Saya ayo bali wis matur bapak truk ben bapak digawe nesu ya men kontrol ya ayo waduh asan Carian mutra lamun kawekasan ya kawisanggene maya Wisnu Pratenta wisanggene maya Wisnu Pratenta Gong tekan apes le
Heeh, Tru. Ah iya. Piye iki? Lah piye? Iki mesti wis dikakon karo Sinuwun Darawati. Antasena Petruk Bagong cekelen. Kon bali nang negara Ngamarta, aja ngasi bali nang Karang Kadempel. Nek ora gelem bali patenono. Modiar tenan, Tru. Ah iya. Monggo nek awake dhewe bali rono ora wurung ngomong nemoni Sinuwun Darawati. Lah iya, iki. Ah iya, iki. Terus iki piye? Wis takone wae, Tru. Pasrah urip, pasrah bongkoan karo Antasena. Sabar, sabar. Heeh. Iki. Ah iya. Ndara Antasena. Heeh, Tru. Nyegat lampah kula, Den. Ora. Lho, kanten ngriki aku lagi wae metu suku kesatran Randu Gumbala, Tru. Oh, ngaten. Iya. Enten wigati napa, Ndara? Lho, engko sing enek wigati apa ki aku kudune takon karo kowe. Lho, liripun. Wong sampean mesti ming digangken didhawuhi kali Sinuwun Darawati kan ngrangket kula kalih Bagong. Ngeten to? Lho, sing kandha sapa? Kula. Lho. Aja sok ngono kuwi sik, engko sik aku tak takon karo kowe, Tru. Pripun? Yo do mlayu-mlayu ki janjane kena ngopo? Kula. Ya kowe mosok bapakmu ora ya ora mungkin. Lajeng wangsul Ndara Bali nanti. teng Karang Kadempel. Lho, sebabe Aku mau esuk reti kowe sowan ngersane Pak Dwi Darma Kusuma, wigatine apa? Anu ngaten. Wah niku bapak dawuh kalih kula kan sowan teng negari Ngamarta. Lah sowan teng negari Ngamarta niku wigatine nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Enten ngriku enten Sinuwun Darawati. Enten Sinuwun Darawati, enten ngriku kula mboten entuk, kula kalih Petruk mboten dikeparengke nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Kelima Sada. Mongko nuwun sewu. Sing dados Alendra enten negari Ngamarta niku ingkang ingkang padhe nggih menika pun Sinuwun Prabu Puntadewa. Neng kenging napa kok malah kula kalih Petruk niku dipenging. Petruk kowe bali ya bapakmu kok elek nyolok mripat wong Gedipan 17 wong saking wong melarat wong ora duwe. Kok arep mbangun kayangan sing goragat apa wis pokoke bapak dielek-elek ngaten niku intine jen. terus kowe arep bali. Nggih. Matur karo bapakmu. Nggih, bapak jeng kula obong atine ben nesu sisan Ndara. Kagat risang kapirang urinangkul kinempet-kempet. Dosang retnaning bawana. Sing. Iki aku sajak ngrasake kok ana seling surup antarane kowe karo Siwa Darawati. Seling surup pripun? Siwa Darawati ku urung tanggap, urung ngerti, urung mudeng nek gegayane bapakku iki janjane apik. Lah nggih pun kula ne pengertian. Nek Sinuwun Darawati bersikeras mboten trima nek bapak ajeng bangun kayangan. Wis saiki ngene wae, Truk, Gong. Pripun? Kowe lungguh mburiku. Nggih, kok mesti Sinuwun Darawati methuke aku. Nggih. Nang mengke ngerti kalih kula. Ora wis to. Sinuwun Darawati utawa Siwa Darawati tak gawe ora ngerti nek kowe ning kene arep janjane kowe wong loro ning kene. Ngaten Ndara. Napa saged iso wis to linggo kene. Wah nggih. Lah nek ngaten kula nggih seneng. Wah, slamet Gong, slamet terus. Ha iya.
sanggro susumbar mawalindu bumi gonceng kumelu dokontor katok Gomal dokontor katok Antasena piye Pakde eneng apa sajak kesusu-susu nggonmu lumaku ana ning tapel wates negara Ngamarta iki eneng apa Di Antasena piye aku arep takon karo kowe piye ana apa takon apa karo Paman Janaka iya Antasena apa kowe ngerti kelawan glibete Ponokawan Petruk lan Bagong waduh aku mau ketesok agi metu iki kok aku. Wis arep tak tok-toke ora iso-iso. Sampeyan ki senengane ora. Ora aku takon tenanan. Ngerti Petruk karo Bagong apa ora kowe? Ora. Tenan lho iki, tenan mbok sumpah. Aku blas. Ket mengesuk tekan awan iki aku lagi metu saka Satra Randu Gumbala, ya rekane aku arep golek hawa seger ngono lho, Din. Neng kowe ora ngerti karo glibete Ponokawan Petruk karo Bagong? Ora. Waduh. Arjuna wonten dawuh. Menyang endi lungane Ponokawan? Mbok menawi sampun dumugi Karang Kadempel awit kula wau kula kaliyan Paduka Kanjeng Koko Prabu Sawetawis dangu anggenipun medal saking Kedaton Negari Ngamarta. Mbok menawa ngono? Nggih. Antasena kowe ora ngerti-ngerti tenan. Mbok yakin sumpah. Sumprit. Aku ora ngerti. Nek ngerti wis tak omongke lho wonge ning kono wonge ning kene tak kon mateni sisan aduh piye kowe iki ora ngono mau konsepe ora ngono mau wis meneng wae jeng napa sampean sinuwun Arjuna ndawuh. Apa kowe krungu suarane Bagong? Nggih, mireng. Oh niku ora ana wonge. Wajan iki Ratu Benta iki ya. Antasena, piye? Kowe ndelikke aja kowe ndelikke Petruk karo Bagong. Mbok sumpah ora. Aku ngerti Bagong karo Petruk kowe belas kok. Welah. Yen ngono iki kahanan sing aneh-aneh. Arjuna wonten dawuh golek srana liya, Di. Keparangipun kados pundi? Ayo derekno kelawan laku jantranipun Kakang Dimas. Sampeyan ya ndek ilmu ampuh kaya ngono to. Wah, jan Sinuwun Darawati tak elek-elek krungu suarane ning ora ngerti kula. Ha ya ngono kuwi. Ha nggih. Wis saiki ayo bali. Pripun? Mergo iki aku ngerti wong tuaku para Pandhawa wis tekan Karang Kadempel. Lho. Estu napa? Tenane? Tenan aku ora ngapusi, Gong. Lho. Teng Karang Kadempel kuwi gatine ayo nuruti gayuhane bapakmu kuwi. Weh, nek ngaten iki kasembatan gayuh bapak. Wis ayu tekan Karang Kadempel disawang kanane para Pandhawa karo bapakmu Semar. Weh, matur nuwun nggih Den, aja matur nuwun aku. Matur nuwun karo pundhenku Pandhawa. Nggih, pun kok budal kok. Ayo to. Seneng tenan iki, Tru. Ayo.
ayeng manglung mintonaken dewe kramanira kanggo mitirane ngasta Arjuna wonten maring adhawu lah kok dadi nganeh-anehi temen kanane Panakawan Petruk lawan Bagong ora iso digoleki ana ngendi dununge jeng ngandika menapa sampun nyobi ningali saking kaca paesan tak sawang ana ngendi dununge Panakawan Petruk lan Bagong mung ketok pedhot putih ora bisa digoleki ana ngendi dununge Panakawan Petruk lawan Bagong mekaten Koko Prabu kemaringipun sak mangke kados pundi Dimas wonten dawuh wektu iki ora usah ngepenke kelawan Petruk lawan Bagong ora usah nguyak Petruk karo Bagong bakune pun Kakang lan Siadi bisa murungake bisa migarake nggone Kakang Semar Badranaya arep bangun kayangan Dimas mulat para Sang Arjuna semuanya kang kaman wungsan kasupranting kaing mungsuh menawi katen ingkang rayi ing Madukara pun Arjuna kantos sindika ndherek keparingipun sak mangke badhe kados pundi lapahipun ayo derekno pun Kakang sowan ning Dandang Mangore njaluk senjata pitulung ngersane Kanjeng Ibu Betari Durga Hyang Betari Durga Hyang Permana ning Dandang Mangore menawi ngaten monggo kula dheraken Koko Prabu
Mirem-mirem kembang popong kembang popong sari mulat kembang teratepang yungan long malengkung long malengkung rumambat kang sarwe pepuk letan ler kembang karang sungsang ler kembang karang sungsang wong tetian kala Rudra Mas Patih Raja Dewaku sedhe selikur dina layak to layak hawa ning Kayuwangan Dandang Mangore Manas batu jebul disababake sowane titah Pujangkara Nata Ndarawati wayah ulun nggih Nata Ndarawati Kresna padha kanthi raharja sapraptanira ya nggih kita sowan ana ngersaning pune yang ana ing Kayuwangan Dandang Mangore kene Nata Ndarawati nunamit masang Kalimantabe dina bena ngula dhewe dumawahing tawang tuwang linepan ing tolak manu Kanjeng Hyang sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah pun Nata Ndarawati anggen kula sowan ngarsa padha Kanjeng Hyang Permoni Hyang Bathari Durga wonten ing Kayuwangan Dandang Mangore kula nyuwun pangapunten ambuk bilih sak mangke damel goro wonten ing madyaning Kayuwangan Dandang Mangore menika Kanjeng Hyang ya ora dadi ngopo merga panjenengan ulun mangerteni sartane priksa yen to sowan kita iki mesti ngemu wigati kang beneh lawan adat sing wis kelakon nggih merga ora adat saben Nata Ndarawati wis sowan ana ing Kayuwangan Dandang Mangore nggih mekaten iya kula kang saka kuwi kagem Widarna wedhar apa kang dadi wigatimu ya nggih Nata Ndarawati nggih kepareng kula badhe matur wonten ngarsa watu Kanjeng Hyang Bathari Durga wonten ing Kayuwangan Dandang Mangore ingkang sepisan kula nyuwun pangapunten ambuk bilih kula sampun wantun lancang sowan ing Kayuwangan Dandang Mangore ndungkap angka kalih sowan kula menika badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenjeng dumateng paduka Kanjeng Hyang Bathari Durga awit kawontenan wonten ing Brajanegari Ngamarta dinten sak menika nedeng boten prayogi liripun boten prayogi awit dipun sababaken wonten salah satunggiling panggebluk Mayangkara ingkang tumanduk wonten Brajanegari Ngamarta ingkang boten sanes jaya mung dipun sababaken dening Kakang Semar Badranaya
ingkang sampun wonten tigang candra nilar dhumateng kewajiban kaprajan mboten sowan wonten praja negari Ngamarta wekasan para Pandhawa mboten dipun mong dening Kakang Semar Badranaya sartanipun para kawula negari Ngamarta ugi risak kawontenanipun awit dipun tilar dening Kakang Semar Badranaya tigang candra dangunipun tartentu sedaya perkawis menika anggenipun Kakang Semar Badranaya mboten wonten ing praja negari Ngamarta menika dipun sababaken awit Kakang Semar namung durusi dumateng nepsu hawa nepsunipun piyambak inggih menika ingkang kepengin bangun ngayangan do Kanjeng Hyang cobi to ingkang atasipun Kakang Semar Badranaya menika namung drajating batur Kakang Semar menika namung tiyang sekeng Kakang Semar niku namung ponokawan wong mlarat wong elek nyolok mripat gedhe bal 17 teka badhe bangun ngayangan menika ing sakmangke namung badhe ngembari dhumateng pangosipun dewaning para dewa inggih menika pun Sang Hyang Bathara Manikmaya mila saking menika kula nyuwun senjata pitulung kersa suka nilana penggalih padukan Kanjeng Hyang Bathari Durga kersa sabiyantu dhumateng jasadipun ingkang Maya Punata Ndarawati ing sakmangke murungaken Kakang Semar nggih pun badhe bangun kayangan Kanjeng Hyang Bathari Durga tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asapi sinempen telang ing kalbu pambukaning warana talen saking liya playape ngaluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati betul ora ngira babar pisan yen to jebul dirmene Kakang Semar Badranaya isih wani tumindak kaya ngono karo para Pandhawa Nata Ndarawati wayah ulun kulup aja kuwatir ya nggih mengko manjiran ulun kang bakal mbrasta utawa kang bakal murungake kelawan gegayuhane Kakang Semar mekaten Kanjeng Ibu ya wis lerepno pikirmu saiki pun yang kang bakal ngetapake barisane para wadyabala jim setan priparayangan ilu-ilu banaspati englek-englek balongan tandak tumuju ana ing praja negara Ngamartaya ing Karang Kadempel. Ih, matur sembah nuwun. Wirambana Dewa. Wonten dawuh Kanjeng Ibu. Budalna barisane para wadyabala berkasaan kabeh wae aja ana nganti ngengeri. Ih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Lajeng mangkatipun ingkang abdi minjang menapa? Mboyake tang campu kok bocah intang mangkat dina iki. Nyuwun pamit madal pasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik Wirambana Dewa. Arjuna wonten paring ngadhawuh. Wis aja kuwatir. Wektu dina iki Kanjeng Hyang Bathari Durga wis budal ana ing Karang Kadempel. Ih, keparengipun.
Pun Kakang lawan Siadi uga kudu melu sumusa ing Karang Kadempel Yayi. Nggih, monggo kula dherekaken Koko Prabu. Ladalah ngaglah kaya ndo mentang-mentang kaya Gendewa. Sapa kowe? Ana satriya murup diadane. Takon karo aku satriya Pringgondani Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca. Yo. Kowe sapa? Kaseting Betari Durga aku Prabu Wirambana Dewa. Prabu Wirambana Dewa dasar Prayata. Pirer wadya bola segelar sepapan arep menyang endi? Karang Kadempel. Apa apamu kowe minggir? Aja dadi pepalange wong-wong dandang mangkare nggonku bakal lumarap ana ing Karang Kadempel. Aku sing mepalangi. Wah lah keparat. Mergo aku bilani kelawan Kakek Semar, ya Siwa Semar Badranaya. Yen kowe ora trima kowe kudu nglangkai Wander Raden Gatotkaca. Babu Arwowo. Iya. Lena panginawak tebiak dadamel kene nggih marganing mati Dening Prabu Wirambana Dewa. Ayo maju jangkah ora bakal tinggal loncat mati kowe Gatotkaca. Saya sing rukun. As
Oh. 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 Ya ampun. Oh. Arep. Oh. Oh. Mati ya. Oh. Oh. Mati. Oh, sanjak sirahmu. Oh. Oh. Oh, sanjak sirahmu. Mati ya. Oh. Sopo satrio sisik Anarja? Anarja. Iya. Kowe adipun saka Dandang Mangure dasar para nyata ya. Semar kon murungke gegayuhane gone arep bangun kahyangan. Langkono ku andane Anarja mati pecah dadamu. Ayo timbano. Oh. Hot. Mati kowe. Waduh. Bang wewe bocah ilelu panas pateng leng-leng balong atanda jem setan mriprayanga dorene ae wah wah. Buta Pandra tata gati wisaya. Indriyak sasara maruta pawana
Prabana Margana Samirana lan Maraya Wila wonten dawuh sinuwun paduka ngawe ingkang abdi pun maling raga ngawe ingkang abdi pun maling sukma sinuwun maling raga wonten dawuh maling sukma wonten dawuh Wadyabala ndandang mangore ora enek sing bisa dikalapke aku maju ketemu sing jeneng Gatotkaca aku diplintir sirahku nganti tengeng kaya ngene iki aduh piye lajeng keparengipun ing samangke kados pundi lajeng keparengipun ing samangke kados pundi maju kabeh barisane para bekasan maju laku dedemitan inggih ngestaken dawuh budhal saiki maling raga maling saka Sang Raden Antarajana iku semanten datan mintala ngamuningani kawontenan wonten padukan Karang Kadempel kathah kuandaning mengsah wadyabala saking kayuwanganing dandang mangure nalika semanten dadya ngalamun Sang Raden Antaraja nalika semanten dadya boten mangertosi saha boten tanggap lampahing alus bangsaning demit ugi bangsaning berkasaan nalika semanten cangka sela-selaning melarapan Sang Raden Antaraja dadya kang slupan bangsane ngalus nalika semanten sigra mboten imut Purwodasena ngero ambale kaya buta trajang barisane Wadyabala wonten ing padukan Karang Kadempel
Antasena Petra ning apa, Tru? Ketiwasan iki, Ndara. Kawontenane mboten saged dipun terkondisikan. Ora sang guyu iki kira lucu padake. Nggere nek sing lucu ora diguyu, sing ora lucu etok-etok guyu. Ah. Dolop kok bayaran. Kaya sapa, Tru? Ayo wis ana. Kowe iki. Dhisik ana ceritane. Heeh ta, kowe iki. Heeh. Tenan kowe iki. Ha iya, modal dinae kaos bayaran kon guyu. Ngerti omahe lho, Tru, dhisik. Ha iya. Ha iya kok. Kowe iki. Ha iya. Piye ning apa, Tru? Ingkang Raka, kakangku piye? Ingkang Raka Ndara Gatotkaca kaliyan Ndara Antareja nika do gelut nika pripun nika Ndara? Tan samar pamering sukma, sukma sinukmaya. Sinukmaya winaya ing asepe. Oh, wela, Truk. Nun. Candak pripun? Kae ora saka karepe dhewe. Wah, mosok wong kula arti sing gelut niku Ndara Gatotkaca kali Ndara Antareja kok kesawangen to. Ngendi nek Kakang Antareja nyokot cokot-cokotan karo Kakang Gatotkaca? Nek gemes. Wis, gemes. Kula niku nek gemes kok kula cokoti. Nganti sing duwe muni, "Yung," ngono niku. Ngawur ora. Ngopo to wong senengane dhewe-dhewe kok ora. Kowe iki brutal kok, Truk, kowe iki. Apa dicokoti ora? Ya men. Lah apik kae kok le kaya cokot-cokotan bayi kae. Ya men terusno kaya. Muni sisan kaya empengan ngono to, Truk? Ha iya. Cakek ta. Keplasisan kowe. Wis kowe lungguh ning kono wae. Sawangen. Apa ana Kakang Gatotkaca Kakang Antareja disiung? Heeh ya. Lah iya. Kowe lah. Kae le gelut kok koprol-koprol barang kaya jatilan. Kae ora saka karepe dhewe. Lah terus karepe sinten, Jowi? Mergo kae Dyang Slupi, balane Betari Durga sing laku dedemitan. Kowe lah setan tenan iki. Njur ning ngatasi nika pripun? Matur bapakmu, Tru. Mengko bapakmu ngerti carane. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit. Ning tak mampir gara-gara sik. Ha wis kono mangkat. Dawuh. Wektu dina iki para bangsaning baju barat, para bangsaning berkasaan jem setan priprayangan wis padha temandang karya. Nggih, ngangslupi para kawula ning padukan Karang Kadempel keparengipun. Yen to pun Kakang lan Siadi ora melu temandang mengko malah bakal wirang bebarang di keparengipun kados pundi. Ayo nyaketi marang kahanan ning padukuan Karang Kadempel. Nanging seranane aja wujud nata Ndarawati lan aja wujud panengah Pandhawa. Nggih. Keparengipun tut napa Kakang dadi salin wujud kaya ngene ya diistaken dawuh apa Prabu.
Maruta Pandotata Gati Wisaya Indriyaksa Sora Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Waraya wis ngene iki ora bakal konangan. Ha iki Koko Prabu. Iya. Wis ayo nyaketi marang padukuhan Karang Kadempel. La dalah. Inggih ngestaken dawuh badhe keparenginaken asma sinten? Aku tak nganggo jeneng Kalayaksendra, kowe nggunakno jeneng sakarepmu nggonmu arep nganggo jeneng. Iya. Kula badhe nginaken jeneng utawi asma. Kula pun didya kala jajal werka. Ayo budal Yai jajal werka. Ayo budal Kakang Kalayaksendra. Nyaketi kanan Karang Kadempel aja ngasih Semar Badranaya kelakon kene bangun kayangan Dimas. Iya.